Sorio katro mano eopo mano mano podang mencelokan ing bapak gedang ojo mencelokan ing bapak gedang mencelokan ing sing selendang abang Senggela joget manik arep patoriyo katro bentuke apa manuk-manu sriti meclo aning witing pari aja meclo ning wit pari meclo aning bangkone bang FC Senggele joget manik arum kondori okatro mano eopo mano mono budang metro aning bapak gedang ojo metro aning bapak gedang metro aning gedang jaibong coklat iki aku lehiran ini lho kau nanti-nanti manutan neng kendang yo gelem sedang abang gelem gue jajar MC yo gelem ya aku lewat timi kayak kejagoan barang aduh serap apa seh muni kok Vel tenang Vel tenang tenang seh muni ya oke Tenggele joget manik arum pondori yo katro manuke apa manu-manu sriti beto ati wit pari aja meto ning wit pari meto ning wakon siji sri Senggele joget manik arum kontori yo katro bandoe apa mano-mano gacor metro aning witing bagor ojo metro ning pikir bagor metro ning ngarep cedor Senggele joget manik arum kotori yo katro bandoe apa mano-mano puter wetro aning winteng pager ojo metro ning mikir pager metro aning petari sing puter sing cawak. Lah pas sing cawak kuwi dek apa? Sing cawak ngono sing cawak ngono. Take off, stop.